kapan ki ngomong Jokerto ya tak jak rek kono Ya iku. apa ngomong tok heran aku. Aku dhewe iki ngene. Aku ngene kabeh. Kabeh dak. Apa diseneni? Mbak seneni guyu. Ngece. Lah kok sampean ngadep kene. Kang Rudi ngene. Ngece. Sapa? Kae lho. Iko lho. Apa aku kan seluruh nah. Oh, boten iko kok. Gus rono Gus. Matamu nyawang apa to kok ya? Lah iki malah dagelan lucu iki. Tapi cak mumpung iki cak tawar. Cak tawar. Iki bapake Proborini rek. Nggih, nggih. Lah diakoni. Heh? Lah diakoni. Ayo to lah. Aja mbok lane ngene. Wis to. Tuwek kok. Wis ngerti. Ora usah nganggo kode iki wis ngerti. Ngerti lah mbek sampean ki wis peloh ora usah. Wis ngerti.